kabeh iki. Wis kabeh ya. Nggih. Suwun Mas. Sama-sama. Ya iki kerja ya. Iki karo tak ceritani ya. Ana Pak, aku tak ceritani dhewe ya aku. Nah. Dadi iki mbiyen nek kene ngarani candi ya, nek cara Inggris kan tempel. Iya. Nah, arsitekture Candi Prambanan iku kawin karo wong kene, kan ngoten. Iku jenenge si Rakai Pikatan terus duwe bojo jenenge Diah Pramudyawardhani. Lah kadone iki digaweke iki ya. Kadone gaweke iki. Komisi dengar guys. Iya. Ya iki. Dadi iki kadone ngene iki. Si apa Rakai Pikatan iku wong Buddhis, si anu wong Hindu. Dadi iki anu campur kayak model ngono kae kaya Borobudur to persis to. Kayak iku Buddhis. Iki sing ngene iki. Kayak sing main tempel kayak ana telu cacahe iki siji. Terus iki sing cilik-cilik iki perwarah cacahe ana 152 apa bro? 112 saya. Iki upah banget iki mung rampung kabeh kaya sing direnovir kae to. Candi Mendut Mas sing ning cerak Borobudur kono. Iki ana sing gawe jenenge sapa aku lali. Iku ya wis melu nyumbang ning kene gawe iki ku sing niku kono jenenge kono ana tulisane. Dadi jaman biyen iki wis kunjul saka 1000 tahun ya. Wis wong wis iso kerja bareng padahal nek Borobudur kene kan ada to. 45 km. Biyen wis nyumbang rene dadi wis ana gotong royonge wis. Iya, iya. Iki nek wis ngadeg kabeh engko cacahe 118. Jenenge Perwarah, Candi Perwarah sing cilik-cilik iki. Anak-anakan. Anak-anakan ya. Ayo hormat. Tak kawin. Tak cai ngene. Tak cai ning candi kene. Aku perlu ngejaki mergo men ngerti to dadi sedulur-sedulur sing ning Londo karo ning Senama nek ngerti histori ngene iki wis iki tahun 900 lho, Mbak. Tahun 900 ya. Wis punjul saka 1000 tahun to. 1200 tahun to. Nah. 1800 900 ya. Iya tinggoni. Ya. Dadi biyen kono jenenge Prambanan. Prambanan iku saka tembung Brahmana. Brahmana iku wong spiritual sik dhuwur saka wong wong Hindu to. Nah, terus mergo akeh Brahmana ning kono diarani Prambanan. Prambanan ya. Prambanan. Nah, iya ana sik Prambanan, ana sik Brambanan. Oh, ngono. Ya, Brambanan. Brahmana akeh Brahmana to. Ya. Tadi entar mlebu sono ning jero kono nek ning nganu. Piye ning kene ning distrik kene kok 1000 tempel ana, Pak. Saking akeh to. Lah saiki nek gawe koyo ngene iki kira-kira ragate piro? Oh, wah iki ana tukang potrek iki ngene. Ya. Takon gaweke potrek iki kancaku pinter. Bojone loro. Bojone loro. Sekarang kembali itu. Bisa. Antus sekarang teleponku. Bisa. Sekarang tak kue. Nanti sudah bisa ya Pak itu ya. Coba satu lagi Pak. Bapak sini aja. Mengerti. Ibu bojone siapa? Iki. Kene. Bapak nang kene Pak. Aku sih tak kabeh kira Ya. saya Aku jago. Nang kono, nang kono. Ketok apik. Ibu nang kene Bu, ibu nang kene. Apik to? Bu. Iya. Wih gede Bu, wih gede. Iya, iya. Ibu. Oh, iya, iya. Ya. Marune Bu, marune. Kene. Nah. Ibu nyambat ngene iki, nyambat. Mana Mas gede tadi? Yang macam kau lagi. Iya. Iya tuh. Bapak itu fotograf. Ya, iki kerjane kene to, Pak, tapi Video ngersiki. Bu, siji. Video. Nah, kayak video ya. Video. Kayak video nganggo cellphone-mu ya. Telepon. Yo telepon. Video tak gawe video siji. Wis iki engko dadi khite men ngeterke kowe mubeng-mubeng iki pinter ngerti cerita apa-apa pisan. Ini video nih ya. Video Bu. Ya. Terus? Rasane seneng Bu. Ya. Terap kono. Ya. Iya Bu. Siji, loro, lompat Bu semua. Ibu kok lemot. Ayo Mas, ayo. Laku ini ya. Sama-sama. Tadi, Nenek. Ini. Oke. Picture lah, Mbak Minor cembuk Ya. Ya. Oke. Ya. So. Bapak mau cuma ora bareng lompat. Nah, min. Ya, siapa aku? Ora itu teman-teman. Beda agama ya ora oleh teman-teman. Ya.
Aku kayak foto link nyekel koyo mau. Oh ya. Ya. Nang kene, Pak, nang kene, Pak. Oh ya. Kabeh do nang kono, kabeh do bapak nang kene. Oh, aku nang kono. Aku apa, Pak? Bapak itu. Oh, bapaknya kono. Bapak. Ede mudo, ede Coba mudo. nang kono, Pak. Kabeh nang kono, kabeh nang kono. Kabeh nang kono. Malah kaya cah sekolah iki. Balik. Dadi model. Belajar nih. Ya, belajar sih ya. Ora ngene, Pak. Kaya di Nyekel ya, kaya nyekel ngono. Ya. Ya, Bu. Siap ya, Bu. Ya. Bu. Lagi, Pak, Pak. Ya, Bu. Kok ceritane jero kok diceritake. Iku wonge pinter cerita to, Pak. Hmm. Piye kan penggawe meneh? Gue dari rasane ra apa nang jero, Pak. Beda nggon. Iya. Kuwi malu mudo. Ya aku melu aku tak ngentek rokok sithik. Oh. Ya. Nang jero ra enter ngerokok to, Pak. Oh iya. Ya, ya. Ndak melu mlaku. Ya, nggih. Atas-atas lho, Pak. Nggih. Hmm. Nak Borobudur kan yo ngono ya, Pak. Yo. Aku dadine agama Buddha iki sing yo ngono kae. Terus nek ibu yang menjadi nek sama Pak nyicip to, Pak. Hmm. Kalau sama ya. Hmm. Dadi wong Hindu nggon pendidikan. Dadi siji cuman bapak agama Hindu, ibu agamane Buddha. Kawin. Ah. Kawin. Ya, Hmm. dadi siji. Hmm. Yo, Pak yo. Loro dadi siji. Bapak bikin video ta, Pak? Ya? Bapak bikin video. Ya aku nggak video ya. Kabeh di Ah. tebar. Ya engko tak kei, engko nek ngen aku entar delane YouTube to. Tetanggaku kuwi ngirim aku. Ah. Bapak jadi guide. Tase cepet ya. Ya, statin Ibu dewe. ketutup tas. Iya. Ibu ketutup tas. Nah, wis ngene tak kawani. Ya, ngene. Oke, Bu. Persis, persis iki. Wis, Bu. Hmm. Kowe mojo Terus lagi. di Ya, Ya, cari Ah, mojo. Ndek ben wis iso nulis, Bu. 1000 tahun biyen wis iso nulis wong kene. Iki jenenge sing nyumbang ndek ben. Heeh. Sing pewakape ndek ben. Iya. Nyumbang wae nyokong. Oh, nyokong. Ah, nyokong ya. Ndek ben. Nek ndek ben bapak ki nyokong iki kei namane bapak. Oh, ngono. Semene rakimin ya rakimin. Rakimin. Nah, iku sapa Pak jenenge lali aku. Apa? Sing nyokong wis jenenge sapa? Ini Buan Garung. Sama Garung ya. Kalau sing nomor 9 Pak Teguh. Oh, Pak Teguh. Pak Teguh berarti wong ndek ben iki Pak Teguh kuwi. Wis ana jenenge ya. Teguh. Lagi ngaran Teguh Pak kene ngaran Teguh. Kalau Tego itu kan Tegel. Tegel ya. Tegel Teguh ya Teguh. Teguh itu Jeneng sak siji Teguh. Pak Matek. Kuat, wis mantep ana ya. jenenge Teguh. Nah, kuat Matek tadi. Iku dadi 1200 tahun Teguh. ya. 1200 tahun biyen ki wis ana jenenge Teguh, Pak. Iku wonge ya nyokong ning kene. Gawe ngene iki kene kono nang nomor 9 iki. Iya. Perwara nomor 9. Jadi ndek ben sistemnya ya nyokong-nyokong. Sumbangan ngono ya kaya Jadi, apa ya? Kado ya. Tempat Hmm. nggone wong ibadah ki ora milike wong siji, milike wong akeh. Pe. Nyokongi. Ya, ya. Ya. Sepuyem aja. Ya. Betul ta, Pak? Nggih, nggih. Nah, masuk aja boleh. Dunung, Pak. Dunung to ngono. Dunung. Nah, ngono ngerti ya. Ada ngomong Jawa wis. Ya. Eh. Oke, ya. Mimi. Gede jenenge gede tenan iki. Jawa asli. Oh, Jawa asli. Ya. Saya jeneng Jawa. Ya. Ya. Projo. Jangan ora sembrono ya. Ya. Wonge. Namanya. Waduh. Jenenge duwo. Ah, seneng ya. Ya, kepedhel. Terima kasih. Sehat selalu. Jawa gak ilang to. Lah ya jawane wonge dhuwure ya padha ae. Lah ya. Jenenge Jawa ya. Saya mulai meneh. Ketemu. Oke, sudah. Halo. Ayo monggo digaleke putrek Pak ning kene. Ya. Nang kene. Nang kene Pak, kabeh. Iya. Ning kene iki kabeh putrek. Nek bocok ngono ya. Mang. Nggih, Pak. Ya, monggo. Ya. Ya, wis. Ya, Jawa ndi ya padha mang ya. Ah, iya. Jawa. Snel menir. Snel.
Ya senam. Ya telat. Ora komanan. Foto kayak ngono. Ya. Iki gawe putrek-putrek iki karo Pak Sugeng. Ya, Pak. Iya. Iki tak contohke iki, contone iki. Iki kan nang dhuwur cilik. Iya. Nang dhuwur cilik. Suwung Ora kenal. abote nganggo gajah ora kuat. Iya. Ya, iki ya, Pak, ora apa to? Ora. Coba tak angkat kene lho, Pak, nang kuncine. Oh, iku isore dinganu ya. Wis ana Lok. Lok-loke ya Enak kunci. slot-e. dadi kabeh watu kuwi enek. Wah, lah pirang tahun iku bisa nganu ya. Ya suwe Pak ya. Ya suwe. Iya, iya. Ora keneng. Saya dhuwur, saya kenceng nek ambruk candi itu nek ambruk ora nang mlebu ning metu. Nek medun kenceng kuwi mau kaya ngono. Oh, saiki aku dulu. Nah. Sing nang dene kono-kono kae. Pirang tahun. Begini ora nek ilang. Ya. Kok ditata neh ketemu neh. Oh, dibesel. Iso Ya, ditata ya. neh engko goleki pasang-pasangane mau to. Jodone, heeh. Iya, iya nek wedok, anak lanang. Mudeng ta, Pak? Iya. Dong ta? Dunung toh. Nah. Dunung ya. Nah, iki Pak, iki Enak mak bojone. ya, Pak. Iki kok ora tiba ya. Iya. Nah, kuwi nang dhuwur nang eling ngene iki, Pak. Lho, Pak. Ngene iki lho, Pak. Iya. Oh iya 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 diangker. ya. CP Jenenge diangker. CP. Dadi ora iso tiba mergone nang eling ngene. Iya Mas iki persis. lho, Pak, iki ora iso medhot no. Ora. Ya, nah Iya. kuwi kaya ngono kuwi lin sisteme ndek ben wis. Oh no. Iya. Wis pinter ta Pak wong ben. Wis 1200 tahun lho Pak. Dadi nang surga sampeane seneng banget kaya ngono. Kok nang pinggir jendela ku, Pak. Nang kanan kiwane jendela ku kan wedok-wedok lho. Iya. Ya. Kiwa tengene ya. Bidadari mau. Nggih. Wong wedok-wedok. Bidadari ki widodari. Bidadari. Angel. Oh, Angel. iya iya. Wong wedok sok ayu banget. Nang kono, Iya. Bu, sing digawa ki bunga, Bu, amal soleh. Kembang. Bungae kembang. Perbuatane apik. Wong kudu amal Tumindake apik, ya. apik tadi. Terus engko nang kono harus gocakan lonceng kuwi agama. Dadi Iya. wis kaya ngono kuwi wis reti ndemben wis kaya ngono ket saiki wis tetep ngono kuwi. Wis dong ta, Pak? Nggih. Wis durung ta, Pak? Nggih. Nggih. Enggak. Coba tak hitung sing dhuwur ya, Bu. Sing dhuwur ya engko 8 ora ya, Bu. Kabeh wolu-wolu ya. Yo. Ki ana artine Pak. Engko dijelaske. 8 ki apa? Karo dodol kan ditung siji ya. Iya. Awak hitunge. Iya, awake rong. Awak siji ya. Iya, rong. Nah, iki ditung awak siji ketok kene iki ditung awak. Iki ketok kono iki ditung awak siji ya. Iya. Iki mau siji. Iya, sikil. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kalau kabeh to. 8 kuwi cara dene Jawa rantai. Dadi Kae aku wis ora perlu repot wis ana gaete Pak Sugeng to. Dadi jelas karo Pak Sugeng. Aku seneng ngejaki sedulur-sedulur saka Londo, saka Suriname tak critani nggon kaya ngene iki mergo men ngerti histori to. Dhek kudune bangga atau proudly nek isile cara English. Simbah-simbah dhewe wis pinter wis iso gawe kaya ngene wis tuwa banget. Men ngerti, men wonge do seneng men rumangsa bombong manahe nek dadi wong Jawa. Kae sedene jero tantenane ning kene. Kae lagi do rampung saka jero candi. Tanteni ning kene. Apa ya Candi Brausan. Nah. Tak ceritani, joglo iku omah spesial wong Jawa, style Jawa, Java style. Iki jenenge joglo. Omah Jawa. Omah Jawa, joglo kaya sing ning kraton. Ya gede ya. Kayak keraton ngono. Ah. Aku gawe ning ngono to, ning Ringweh Suriname to. Siji. Joglo karo limasan aku gawe. Yo, yo tunggale. Ah. Heeh. Jawa ya. Kaya nek omah apa? Ah. Oh iya.
Cak kayak papat. Makan dhuwuran. Sepat Jawa ya. Sepat Jawa. Ya, no ya. Cuma cilik Iki liwat ini ya. Ayo. Dadi mbiyen wong Jawa dhewe mbak-mbak dhewe nek ora sugih ora mungkin ora gawe ngene iki, Pak. Lah, Iki nek itu. Biyen wis ora mikir pangan, wis ora mikir anu lagi iso gawe ngene. Nek dhek mangan wis mikir ora mungkin gawe ngene to. Impossible to. dapat ngelir. Ya, lho biyen iki biyen makmur to. Wong Jawa biyen makmur to, Pak. Dadi iso gawe ngene iki to, Pak. Nek ora makmur ora mungkin gawe ngene. Iya to. Heeh. Dina sing ora ana tandane berarti asli ndemen. Dicoto kan ono sing kurang terus ditambahi kayak tono-tono. Tondo iki apa? Sign. Nek cara English sign ya, mark. Markering ya. Markering ya nek. Mau 8 ya, Pak. Coba, Pak. 1 2 3 4 5 6 7 8 kakek. Iya. Ya. Oke, tak ning ngarep karo video. Ya, Pak, ya rene, Pak, rene. Wah, iki dadi staring tenan iki tak ide. Nah, ayo karo mlaku Pak Rapai. Staring. Nek YouTube-ku saya nonton akeh lho, engko mesti hewan-hewan lho. Pasti. Toko 100 juta lho. Ya. Gimana iki pon bodi kaya ngene iki? Iki wit bodi, Pak. Bodi. Simbole kuwi mau. Ya. Simbol. Iki wit bodi, Pak. Wit bodi. Iya, Iya. Lah kok tapi Kuwi kan kaya ngono kuwi to, Pak. Kuwi lho. ono wae. Ono kuwi to. Bodi. bodi. Ya kuwi jeneng, iku sosok jeneng. Jeneng. Body. Kaya ngono Wit kuwi lho, bodi ya. persis padha. Heeh. Digawe modele iku kan karepe men kaya anu godhong bodi to. Oh, bodine. Iku mari ki wis tuwa tenan ya. Iya, iki. Pak Harto ndek ben, Bu. Nek Pak Harto ndek ben kan simbole wit ringin. Oh iya, wit Nah, ringin kuwi ya. simbol-simbol kaya ngono mau. Iki body. Ini bodi simbole wong Buddhis ya, Pak. Ini wite ngene iki. Ngerti ta, Pak? Iku wis ratusan tahun iku. Tua banget. Kan kok godhonge ra, Bu. Rak. Nah. Mungkin seneni kok duwe. Ora, Pak Jikoke. Monggo Ora. timpani karo lek duwe. Engko digawa tekan kono ya garing, Pak. Ya, ayo. Garing ya. Nah. Bu, garing kok nek nggo nulis engko pirang sasi saya kena diwaca. Kuwi istimewane mungkin ndek ben iki dienggo alat tulis. Oh, apane sik dienggo, Pak? Itu kuwi nek ditulis. Godhonge to? Oh, godhonge to? Ora ilang, Oh, oke. ora nglinting nanti. Biyen nek jauh berarti biyen kaya nggo gawe manuskrip ngono ya. iya. Nggawe tulisan, Pak, dadi ora gampang rusak. Bisa utuh Godhonge. garing suwe tetep iso Awet, diwaca. tetep iso diwaca Wis tau tulisane. tak prakteke ngene iki Pak, tau tak prakteke ya ora nglinting ora ning isih. Ana ketok tulisane. Tulisane isih kena diwaca. Oh, iku. Nek godhong liyane kan wis Hilang rusak. Remuk wis ya. mungkin wis nglinting. Godhong gedang iku nglinting ta, Bu? Oh, mula dikanggokke wong Buddhis ngene iki ya. Wis Nggo gawe tulisan-tulisan iki ya. Oke. Loro iki wit pule, iki wit bodi. Sing wit body iki iko apa iki? Sing gedhe, sing godhonge gedhe. Sing godhonge apa? Ana loro ya. Pule iki nek nek mbahne dhewe dienggo gatel-gatel, Bu. Ngetombo. Diklothok, terus dipepet ta terus digodhog. Godhog apa, Pak? Ayo dikodhok ngerti. Godhog direbus, godhog Kulo mut yo ora nyokoti. Wis roti nek mbahne dhewe. Nggo gatel-gatel mbahne. Holdinge ya kaya proyek ya. Iya. Ya, foto kene, foto ngabar bareng-bareng. Bareng, Pak. Ini, Pak. Sampai dikene ya, Pak. Sampai dikene. Sampai dikene. Ini nang aku. Ya ta. Ya, ngono pengilir kau. Awas. Ya. Tiba lho, Pak. Wis pangkon ngono. Kowe nek duwe lara mah iku nganggo ki apik. Mah iki apik. Ngurangi ku mau ta. Nang ngeling kuwi. Iya. Saene, lho pinter. Ya, kan nang Joko pinter ta. Iya. Ayo, meneh, mlaku meneh. Ayo. Iki mbiyen tunggu ngopo Pak lek kene mbiyen?
pendopo, Pak. Oh, pendopo oke. Ya. Lho, Pak, nek gawe candi iki, kok kudu eneng contone sing anyar, sing lawas ngene iki. Jadi sak ling derek. ling anyar. Saiki sing lawas iki kudu eneng contone. Langon gemblek. Nek ra ono contone ora itu gawe meneh. Lho, engko ora beda. Nek beno saiki kudu padha, Bu. Iya, iya. Padha perwakilane kudu duwe wakil sisi-sisi Sing ngene lawas. kudune sing lawas. Jadi dimoksi dicampur. Ling urung dinganu ya. Itu pur dadi ya. Engko dadi Ya. dadi ku Pokoke saono. sak deret mau kudu eneng perwakilane, kudu eneng Ya. asline. Lagi kepiye iki jeneng numpuk-numpuk iki? Angko dibangun neh kaya ngono ae. Ngo dadi kayak Pak cilik-cilik kayak. Oh iya iya iya. Ono kamar Wis dadi kabeh Pak, iso dadi kabeh. Mbiyen keterak lindu to, Pak. Oh nggih nggih nggih. saya foto di update. Lah iki kancingnya ngene iki, Pak. Iki dikancing iki. Pun to. Iki Lho iki kan dikancing. ora iso ambrol to, Pak. Oh, iya. Nek dikunci ngene iki ora iso ambrol. Strider. ya. Hah? Kuncine ngene iki. Fase. Dadi ora iso. Ora sama bro. Iki digeraji ya. Nah, saiki nek dewan ditata. Nek mbiyen ditata cisel, aku cisel. Ya toh. Entok inter guys sauno. Iki nek ngene iki Pak nduwe. Biyen aku melu gawe to aku. Ora iso. Saiki reinkarnasi. Sampai artak. Dino enten gawe selawe Kayak sehari. cerita nang Suriname lho. Iya. Kok nganggo rewangi ngeno. Mudeng ya, Pak? Iya. Dunung ya, Pak. Hah? Dunung. Oh, mudeng. dunung. Ya mudeng ya ngerti. Mudeng ya padha wae ngerti. Nih. Iki, Pak. Delok view-ne to. Hah? Oke, delok saka kene view-ne apik banget to, Pak. Wong Jawa mbiyen powerful lho. Nih to, apa to? Engko foto nang nggore, Pak, foto nang nggore. Oke, ya, oke, ya. Iki mung nganggo susu musim mbek tangan. Iya, nganggo jaran, nganggo sapi ngono to. Biar rene. Hmm. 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 Kayak wong ngarep ngising berarti kerasan yang gini. Iya. Kerasan. Iseng. Ising, wonge kerasan kayak. Oh iya. Omahe wong. Ora iku nggo kantor to. Iku sik renover iki sik kerja do ning kono to. Ya. Hmm. Iya tak kok. Oh, tak tak isi jan. Ana toilet sik apa arep munggah? Toilet saya. Kan ada pengen nang toilet kabeh, Pak. Pak, iki do nang toilet sik. Dinteni. Lihat. Kayak aku ning Plausan, view-ne saka nganu, saka pendopo iki biyen ana pendopone lho. Cakak-cakake tiba-tibake. Apa nyembah iki ya, Bu? Ngene. Gawe video, Bu. Tadi staring. Ya ora cepet selak panas. Kok tak mau lompat-lompat ya, Bu? Ya. 1, 2, 3 lompat, Bu. Iki lho. Iki mbiyen pendopo ceritane. Nah, tinggo pertemuan paling ning kene. Nah, Candi Plausan. Aku lagi pisan iki tekan kene ning pas pendopo niki. Engko tak takon gaite kayak Pak Sugeng ya. Ceritane piye? Kayak sedo ning toilet to, terus saka Londo Suriname. Ya. Api ya? Iya nih. Oh ngono. Kok nek gedhe, Pak, nganggo ngene, nganggo pring munggah wiring, ditarik ya munggah ngono. Tuh, lek iso ketumbul. Dikerek. Iya, Ya ora Dikerek. nganggo berat, saiki ora nganggo berat. Wis ora nganggo anu. Manual. Manual, Pak. Lah kowe nang kene yo Aku resik-resik. Iki kerjane resik-resik, Pak. Ora gawe candi ning gaweane resik-resik. Heeh. Termasuk lindu-lindu yo ngono kerep enek lindu kene. Lindu ora apa-apa. 2006 ora apa-apa, Pak, kene utuh. Ya. Aku ora tau ngrasake lindu. Ning kono ora ning lindu, Pak. Ora ana Pak ning kono. Eneng. Ya ana ning Rake. Iya iya. Nah kene kerep, Pak, bahkan nek Merapi kuwi arep bisnis yo. Pesone iki pesone. Mateng. Pak, ampun mateng ae. Sesuk. Sesuk mateng. Sisa mateng. Sesuk Iya, mati. kene. Ah, kok Lah, terus Disimpen ning hotel. Oh iya. Legi Pak kene. apa? Iki nggo Waduh. seger-seger. Nah, Dhewe saya aku ya matur nuwun kabeh ya, Bu. Terima kasih ya, Pak. Matur nuwun. Aku lagi bareng. matur nuwun. Lancar kabeh. Iya, kemarin. Amin, sehat, lancar. Nah, Awat ini. Saka. Oh, Saka. beda agama kono ora oleh kerengan, beda negara ya kudu. Iya. Lagi-lagi Iran karo Irak iki karo Nah,
Wis. Wonge sing Dulur. Iya. Iya, toh. Wonge sing serakah kudune ora entuk. Wong paten wong kan resiko tau. Iya, iya, iya. Ora oleh janjane iku ora oleh. Jane yang Ning ngono iku ora oleh. wong ngawur. Iya. Ditambahi meneh lho. Tambah silane. Tambah silane ya. Oke, suwun Pak. Nggih. Iki Pak, dadi siji kene Pak. Nih. Nggih. Kayak kene. Ya. Apa? Kayak dadi Jangan. siji ya. Ya. Samcau kuwi lho. Hmm. Sirip-sirip kayak Dikai kates. Ya. agar-agar malah. Iya. Nek arep nggawa ya ora apa-apa. Apa? Samcau Pak. Cincau. Endi? Cincau godhonge kae lho. Oh, godhonge. Ora usah Pak lenggo. Pun sampun mboten sah Pak. Nggih. Nggih. Matur suwun ya Pak. Nggih. Boten matur nuwun Nggih. banget, Pak. Ya. Monggo. Ya Den, pas kono nomor teleponmu piro? Lur, iki aku wis rampung iki karo Mas. Jenengmu Jawa sapa to, Pak? Mas Min. Heeh. Mas Rakimen. Mas Rakimin lho. Saka Candi Plaosan iki mau di apa gaet nek cara kene. Iku Pak Sugeng pinter gawe potrek lho seneng. Niki. Iki Candi Plaosan apa to? Mangan ya Pak, aku mau ya urus sarapan to.